Mesti kok biasa. Kleren jaluk ditelepon dhisik pancen wong lanang iki. Ket mau dinteni jarene disusul gak disusul-susul. Tak telpone mbek aku. Halo. Halo, Mas. Oh, iki ket mau dinteni jarene ampene disusul, gak disusul-susul. Aku ki nang kene ijenan ket mau ngenteni sampean, Mas. Susulen aku. Repot. Mulai bil sing ngocak repot. Jarene mau nyusul nek ana wong wedok metu. Gak disusul ngomong repot. Kok aku njaluk susul wong lain lho ya. Kok nek aku njaluk susul wong lain ngamuk. Aku iki nang ngene alon-alon, Mas. Iya pokoknya wis nalon-alon iku aku susulen. Ya. Awas lho sengak. Pokoknya tanteni sampai suwe sampai tak putus sikile mbek aku. Berarti sampean gak setia. Iya ya, Dek. Ya. Aduh. Ya wis cepet susulen lho, ojo lali gawe jaket. Helme ojo kari, kacamata ojo kari, maskere ojo kari ya. Iyut. Ya wis tak enteni. Cepetan lho, Mas. Iyut sayang. Iyut. Ya wis. Bojo lak ngono. Wah. Bojo ono kadung karepe. Kudu dituruti. Kudu dipenuhi. Nek gak, meneh sampai sak minggu. Yo gremeng ae, nyelatu ae. Jo, sampeyan kudu jeleki nang omah mrene. Yo, Jo. Apa sampeyan niku njulet ae. Awak dhewe nang omah terus yo sumpek yo kepingin golek santai-santai nang jaba lah. Ya tapi lek metu ki yo eling omah rek mosok ket mau sore sampai isuk iku ket metu gak boleh-boleh. Kak aku mau ndelok sampean telepon serius telepon sapa sih, Cak? Yo sapa maneh? Bojo. Heeh, bojo sampean apa? Lho ngene Jo. Yo ngono iku karepku mangkane aku telepon iki HP ku do tak dol ae. Ojo HP ku do komunikasi kok iso komunikasi. Justru nek HP sampean dol terus bojo sampean komunikasi apa? Mosok HP-ne lewat Morse, mosok lewat bahasa isyarat. Yo gak Jo. Justru aku nek HP gak tak dol, uripku gak tenang Jo. Tenang sampean opo ae. Gak tenang iku apa sih? Gak sampean mau lho. Gak tenange iku mergo aku nang ndi ku ditelepon. Iku jenenge ditelepon. Jenenge sayang, jenenge cinta, Cak. Yo sayang yo gak ngono, cemburune luar biasa. Metu titik ditelepon, metu titik ditelepon, metu titik ditelepon, ditelepon metu titik. Yo opo. Padahal wajah sampean koyo ngene dicintai ya. Yo opo, wong cinta itu kan tidak memandang wajah, memandang segalanya. Apa sih, Cak? Iki mah telepon iku mah. Iya. Yo biasa. Iki mau bojoku njaluk disusul nang gone alun-alun. Nang alun-alun lha apa? Renang. Renang nang alun-alun. Iya. Lah kok gak sampean susul? Oh ini gendeng ah? Apa? Lu ngaku nyusul bojoku renang nang alun-alun. Heeh. Wong aku dhewe yo kasok renang. Oh, anjen sak bojo padha sampel iki.